Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabi ajmain amma ba'du. Wabil khusus wonten ngarsanipun Ibu Kasun ingkang tumapak wonten ing telatah dusun Babat sumrambah wonten ing ngarsanipun bapak-bapak panitia sedekah bumi wonten ing telatah dusun Babat ingkang satu bagyo mulya. Kekalih dalem aturaken dumateng ngarsanipun para sesepuh bini sepuh aji sepuh utaminipun panjenenganipun Bapak Kepala Desa saha perangkatipun ingkang tumapak wonten ing telatah desa Babat ingkang satu dahat Ki Nurmatan. Boten kasupen dumateng ngarsanipun para undangan, para penonton ingkang kinabekten. Saderengipun monggo kita muji syukur wonten ing ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kawasa. Dene menapa kula lan panjenengan sami wonten ing dalu menika saged angrawuhi undanganipun bapak-bapak panitia sedekah bumi wonten ing telatah dusun Babat kanthi rahayu widodo kalis nir ing sambi kala. Kekalih salam sarta selawat muga tetep kunjuk wonten ing junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dene menapa kula lan panjenengan sami pikantuk bimbinganipun sehingga saged ambedakaken pundi perkawis ingkang hak lan pundi perkawis ingkang batil. Dumateng ngarsanipun para undangan ingkang satuhu dahat kinurmatan. Dene menapa kula sak kanca sak rombongan nyuh marga laras saking telatah Kecamatan Bluluk Kadipaten Lamongan ingkang kasepuhan panjenenganipun Abah Ratno pribadi hangateng wonten ing ngarsa panjenengan sami minangkani pamundhutipun ingkang menggugati inggih menika bapak-bapak panitia sedekah bumi wonten ing telatah dusun Babat supados hanglar pawiwahan ingkang arupi suka parisuka langen beksa mulai siang dinten kala wau mangke ngantos sak paripurnanipun pagelaran. Awedene kangge anyeng kuyung nyung marga laras wonten ing dalu menika pramugari cacahipun setunggal. Anamungta kula piyambak dipun tepangaken kula Bapak Su Mantri SPD MM saking telatah Kecamatan Modo Kadipaten Lamongan. Awedene asisten pramugari koordinator sampur katindakaken panjenenganipun Bapak Wahab Abdi Negoro. Ewedene para waranggana wonten 3 cacahipun ingkang angka setunggal bintang tamu saking telatah Kadipaten Bojonegoro boten sanes Sang Dyah Ayu ning Wariyati. Ingkang kalih waranggana saking Kadipaten Lamongan inggih menika ning Septi Wati saking Kadipaten Lamongan lan ingkang ketiga Mbak Dita saking telatah Kadipaten Mojokerto. Awedene sound system dalu menika karegengaken dene Heri Wijaya Profesional Sound System saking Kadipaten Lamongan kaliput
Live streaming Salma multi media saking Tlatah Kedung Adem Bojonegoro. Dumateng ngarsanipun para undangan koordinator kendang utama ingkang ajejuluk Si Tapak Maut katindakaken Cak Jairin pribadi lan ugi dipun sengkuyung Wiro Swara ingkang sampun kondang kalungka Cak Sukri Wibisono lan koordinator utama Nyumarga Laras Cak Hadi Susilo. Dumateng ngarsanipun para undangan monggo kita sami mangayu bagyo hajat masyarakat dusun Babat. Mugi Nyumarga Laras mulai dipun gelar ngantos sak paripurnanipun pagelaran mugi tansah rahayu widodara boten wonten alangan setunggal menawa. Makaten ingkang saged dalem aturaken mbok bilih wonten cicip cewek anggen dalem matur. Mugi para undangan sedaya saged akulturaken sedaya kalepatan kala wau. Monggo kita sami asesanti Jaya Jaya Wijayanti rahayu widodara kalis ing sami kala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
jan ora gunung ukuran
sing penting asil gunane
Kita gelar terbanjur Abah Suwadi wonten Kalimantan Tengah Sugeng Bersani live streaming warga larat. Keluyuran goleki tanda sing disayang mepeng miterangane goleki ora krasa sekawan nganti bengi sing nyayang leyang-leyang tak samang mencelok ning apam jangan tarindik saka kateman sarwi ngoceh dhewekne ngaleh pencelok tak suwun baca ece podang kuning agawe pikirku posing celeret ira tak sawang tambah manis tiba bunga yen lakon nyanding slirane ora bakal atiku kebimbang liyan yen si podang antudon atika pranan ora mendang atiku tansaya pikat bulute bendang ya wong manis ireng manis piyayine sing manis sapa sing duwe jengkari mas jingga kali
ojo kumpul kumpul kancane Mas ya Mas Marsudi iki gendeng walu-walu tansah segera yen katulung gandes suara api saya endah yen ambarum soro Kedengaran remaja Mas Gandhi Gagaban Cafe Kabupaten
bangsa wetan menganti Gresik Jawa Timur nggih. So Cak Sim iki wonten bangsa wetan menganti Gresik. Semisal menika kangge Mas Gandhi ingkang kagungan kafe 5758 maju mapan. Cak Asna, Cak Mat, Cak Sim. Nah, sawarga bangsa wetan pinanggihan tanggale 8 bulan 11 Mas Gandhi kopi. Iku limo sawarnane Al-Quran angan-angan sak maknane kaping pindho salat wengi lakonono salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat kudu weteng wira kang luwe kaping lima dikira
sang